lho, Dok. Pateni ae. Lah aku wis tak jukokno ciduke ngono wae. Nang ijo. Oh, ijek. Pagi pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Bayi. Wes sing kene sik Dok, kono kuwi wis kena apa jenenge? Ndek iki wis. Oh gak wis kena udan. Kene lho, Dok. Embere mbok gawa lak ya penak to. Lah sak ciduk-ciduk ae ora usah akeh-akeh kok nek plempoken. Wis mulai urip pokoke. Wes kuwi mau mbok baleni. Iki mau urung. Masa urung? Palem wis mulai urip, dek nane semengkis ngono, Nduk. Iki lho, Dok, kene, Dok. Nah, kuwi dek biyen ae walah, apa ya jenenge ya gelombang cinta kuwi. Nah. Mbah apa kembang apa jenenge tak tuwanduri dek kae seneng yo Nan. Dek kae nanduri kembang. Nah, ini palem. Nah, walah, lak mendem kuwi sak ember. Iya ya. Iya. Alhamdulillah pame wis nyala. Pame wis mekan ya, Nduk ya. Alhamdulillah. Pame wis mekan setelah beberapa hari mesinnya mbledos. Mbah Yi lali urung dipateni lampune. Walah Pak Silo urung bisa kesini diparani Mas Pandi dikongkon ngecat neruske rumahe sing tingkat kuwi. Dadi kemarin Pak Silo arep mulai jebol iki garasine Intan iki belum jadi. Aku terus ngene. Mboten usah bengi aku ngono. Nek bengi kok awake malah kesel kerjane bengi ngantek jam 11. Maksudnya kan biasanya kan ning gone repake kan bar kerja nggone Mas Pandi. Bek, Nduk. Bengine terus genten mrene. Aku kok tak pikir-pikir kok ngesakno Pak Silo malah kesel. Ampun kula sabar. Nggih. Kula sabar kok. Ngentosi ngantek sakbare. Ngono. Lah yo awan mergawe. Ngantek jam 4:30. Engko bar magrib genten rene ngantek jam 11 aku kok dadi sing ngesakno ki lho. Soale kan usia-usia sak awake dhewe ngono kuwi kan wis ra karo-karuan ki pemirsa rasane awak. Sabar. Boleh ora usah agi-agi, Nduk, kok plempoken wis dikandhani ibu plempoken dak kuwi Mbah Wawo. Kuwi Mbah Wawo liwat. Alhamdulillah pemirsa diwangi resik-resik. Lho iki mah bar tak peli, Duk. Bar dipeli Ibu iki, Duk. Wis ngepel. Nek dienggo jagongan lungguh-lungguh nek awan-awan kan yo ketok resik ngono lho, Dok. Bar iki Intan arep nyayur asem kara. Ngono ya, Dok ya. Kudune mbah sik. Masak sik apa mbah sik? Mbah sik. Oh ya wis ayo ae. Lah iki sapa ni sik jang kowe saya? Sing nyapu Ibu apa Intan? Aku ae. Intan sing nyotenya. Aku ae kok. Ya wis nyah Aku kok. Lah iya iki sapune. Yo sik aku resik.
Nek gak resik geni ae. Nah, bojoku pringatin kok. Alah wong brengos nek tukang cukur Mas Yanto, gowo ning gone Mas Yanto. Lah iya, sok ben leh nek dapat jodoh dari Allah kan nek brengosen kan iso digowo ning gone Mas Yanto tukang cukur lah. Iya. Apa ndak gene, Dok? Mau paket masa? Masa paket? Mbah kuwi paket pas apa wis ya iki? Ya, Ki wis resik, guys. jos, guys. Nyapu kene. Nurut kene. Heeh. Biasa entuk durasi ya Tan ya. Waalaikumsalam. Mau Mbah Sun, Tan, sik. Bakso. Piye Tan? Iki wis jam 200 nek Ibu yo rong masak iki yo piye? Mbah ketinggalan sepur iki aku. Kayak terigu, Mbak. Udah wis ruwes iki kabeh. Bakule wis ngantuk. Lombok ijek, Mbak, tapi. Ijek ning ngono. Lombok wis sampe tomat. Iya ning ngono. Tomate seprapat, lomboke saon. Omahe campur. Iya, Mbak, campur, Mbak. Aku tak nyambel ya, Mbak. Udah terus iki aku masak apa, Mbak, judule? Iki terus tak kayak judul apa? Jangan dok, Mbak. Aduh, Mbak. Walah, Mbak, pare, Mbak. Gedene sak kentongan, Mbak. Walah. Iki anu enak iki ya. Iki terus piye, guys? Mbak, pindang delian ke eneng. Godongso. Anak godongso intan golek apa? Walah bakule klarisan tenan pemirsa, resik iki lho. Loh. Mbak Nana aku dari jajan ya. Ya, wes oleh jajan. Oke. Aja mbok ceblok-ceblokno to. Iki entuk kacang pemirsa, entuk koro diingi kae. Koro nyambel. Karek kuwi ngono. Lah kok cedamen karo tempat sampah. Diingi lho dikeki koro. Ajangan. Ibu apa? Gila, masak. Ini lagi masak pemirsa. Sembah ki masak esuk nek opo entuk jajan senengane ibu. Jajan riri. Iki koro pe tak campur. Dipilih sih, Nduk. Enak iki koro iki. Oh, Masak terong yuk, besok ngambil terong yuk. insyaallah ya. Entar ya Mbak Nana yuk. Hah? Terok bakule. Iya yuk. Bakule jangan terok jangan terong. Tapi kan Mbak Nana mau disambel kan. Lah jual susu aku pengen. Sambel terong. Heeh. Insyaallah. Ngambil terong. Iya, insyaallah ya. Udah ya guys, wawan nek aku gawe konten. Terus akhirnya, ya saya jangan asam koro kan aku ngono. Iki koyo gosok. Sak pilihane nduk sing cek kenek. Lah ndek kan dikok ning ngisor kursi. Ibu pas mulai lali ra digowo. Lagi ndek ini wis pirang-pirang dino dadine enek sing wis kondok rusak. Tapi jakeh sing apik kok korone kok lho koro. Kalau asem karo kacang. Jadi emang pengen mbek dong telo seger. Lah tapi dong telone gak enek, ora usah dicium-cium ngono. Enggak. Dimaem saja. Enggak. Ojo lali berdoa. Nampol. Aduh. Untuk lah. Nek kunciran kok yo ngono. Kok yo panggah ngono wae. Aku nek terok pas mandor ki piye? Madhep rono. Sabar. Aku sendiri bayang nulis sampeyan aku nek wis tuwek. Terus tak pasrahno karo Gusti Allah entar. Penting entar iso mandiri ya nduk ya ibu iki saiki urip iki insyaallah ya wis tak nggo intan, nggo golekno intan. Bu,
modal biar duwe usaha sok ben opo nek Musa. ya ditinggal-tinggal ibu Intan masih dicekelan aneh sing pinter nduk nek dikandani ibu ki dirungokno Kak. aja gur mlebu kuping tengen metu kuping kiwa sing pinter nek dikandani iki lho sing manut ngono lho tak lanjut ben cepet koro cepet rambut wis ben ngono pokoknya sing elek rasa dicontoh gitu pemirsa bar nyekel rambut nyekel koro korone tak ubah tak pilih aneh dong aku di apa ya kuwi enak apa ya digaduk gue makan siang jadi makan pagi ya sampai begitu matang langsung makan siang ya iya tapi kayaknya lawon dong Tempe. lawon tempe mbek sambel dong gak apa-apa emang kok iki emang duwe apa pemirsa duwe gedang sing wis rada wayu rambut wayu gedange engko di gawe bol pisang bocor kabeh ya bu kerane aku ganti gue bisa ngenteni Dio cek sibuk Ning ndi? Oleh. Dio gimana nih ya nggak di sore kan wes ambek kontok-kontomu betul ngopi Udah di sekolah. iya cah lanang tuh ngopi Aku ya padha ngopi. Padha tuh kayak dia teh aku terok-terok dia. ngopi Aku kan ora kayak dia kopi kayak gone Pak Silo. Kopiku jengane gula aren. kopi gula aren kacang koro pemirsa ini langsung engko terus langsung makan siang ngono aja kontene ya terus engko sore kontene gawe bolu pisang ngono lah konten hopo Gak lah. karena pemirsa jirene Mas Dimas lah perene kok urung sido rene iki lho pemirsa STNK-ne cek ning kene STNK BPKB kok tak kayak no jirene apa di kuwi lho pemirsa di cat sing baru ben oh ya motor 2012 gitu ini 2012 terus wayahe bayar pajak karo wayahe plate ganti rupane putih wes le nek di rumah tak ngundang soalnya ki nek bayar pajak nek ganti plat sailing ibu kudu nggawa BPKB salah lho nek salah aku yo mohon maaf pemirsa wis sailingku lho nek ganti plat lho ketoke nek ganti plat kuwi kudu nganggo BPKB STNK KTP KTP ini Mbak Indah KTP semua tok besok dikeloneh besok mbah dikelopo pemirsa wes langsung kita masak saja wes tanpa berlama-lama iki tinggal nyambel guys loh kok gak tuku tomat tuku Ku tomat anak sing kiblok. walah iya tomatnya ngene dek nane tomatnya yang ngene iki saiki nek kalau ijo tak sambelong ya dek ya nyambel tomat Iya. mbok ketok ora iki aku mesti iki Ya saya uangnya aku ya. gak usah Aku mau jajan. iya wis sak seneng
cuma pirang menit. Wes Langsung. patene. Langsung terus ya. Tolong patene. Bu ayo. Ya wis. Wis sing dimasukno. Panas kok lagi. Alah ra apa-apa. Lanalan guys, belum. Ini ya. Aja. Enek banyune kok. Lah. Nah, tutup lagi iki bumbunya kita ulek dulu ya, pemirsa. Wes. Apa nih? Cuma ingkang ngulek ora bar. Tidak syutingnya, Bu. Gak usah. Intane sing ngulek tak syuting wis. Ya terusno. Ya, Ya, Ibu. aku teles. Ibu goyang-goyang dompet lho. Eh. Karek nyemplungi godhong salam asem. Nah, intang sing mencicipi yo, iki yo. Sayur koro iya tan iya. Aja mbok ketokne ta. Kenapa? Pencos. Golek sing apik to, sing sendok tenan. Sayur asem koro karo kacang to, iki sambel, goreng tempe, wis ngono tok. Iki duwe teri ning kulkas, aku nyambel teri. Iki nek minta tolong jupukno. Mah jupuk dhewe. Ya Ibu nek pas cerita aja mbok selaksek ta aku tak menceritakan. Ibu wingi kan jangan nyambel teri to, Nduk ya. Urung sida tak maem tak lebokno kulkas. Lah langsung. Ngene. Ya iya. Ya wis dicoba. Nganggo sendok biasa lah ya kenek to, Nduk, kok senenganem sendok kuwi. Kurang piye? Sip. Enak. Nus. Wes sedang digoreng tempene. Arek nyambel teri, Ibu. Jadi langsung tak kok ning freezer pemirsa, engko tak masak meneh wis. Monggo kula sayur asem digado lho. nggih, Bayi. Oh. Kula tak ikut mriki nggih, Bayi. Heeh. Terus ya, Pedes, Nduk. Kak. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Allahumma Sampai jangan. Jangan kok sik ambil sosoi. Saus tempe. Sayur asem koro. Monggo sing urung sarapan. Nah, tak salah perkirian. Napa Hmm, jan sing oh. mendhet sayur? Tak ngerti. Mengke mawon sayurnya digado. masa habis sambil Harus sambel teri. enak yo. Mantap loh ya. Sambelnya ya. Mangga bersama makan siang. Mbah Yi, kula kan teng kulkas gadah bahan Masakan. niku. Mboten bahan ndamel bolu pisang. Pisang sing di zaman tahun nika lho, Bu. Kencang ya. Nggih. Ijek. Ternyata sesek 3 teng kulkas. Itu mahal. Bentuke pun bobrok kaya aku nika to. Alah tak gawe bolu sa. Engko nek mateng Mbah Yi ben marepiyu aku. Tapi bobroke njaba jerone tapi capek nih. Hmm. Pisang dikene kulkas Iya. Heeh. Tinggal roti pisang. Nggih. Ya. Kerup. Aku pengen mbek sambel ngono. Terus jangane aku sithik ya tane ya. Mbah Yi krasa pemirsa iki mbok kei terasi lah nggih. Terasi dari Mbak Nada Inopa. Tinggo nyambel, tinggo gawe wah enak pol. Krasa tenanan. Ini Rasanya mantap nah. Oh, enak sambel ya. minuk Mbah Yi. Rasane niku nyampleng minuk ngoten. Tunggu nyambel usek lho enak Oh enake pol nyambel sek. nyambel usek aku. Hmm. Ya wah, enak arek iki. Monggo sebelum makan siang
Kemarin kan setelah rasanya makan. aku dapat 2 toh. Mm-mm. 2 botol. Bik Dewi 1, aku 1. Bayi nambah. Jangan. Ayo. Monggo. Monggo Bayi. Korone saka bapake Mas Haji. Iku Oh, Mas keluwen Haji. nggih keluargane Mas Haji, Koro, Waloh, anggitku nek Mas Chef pun rada longgar walohe jengkol kolak. Kula tumbaske pisang, napa telo, kok iso dibagi-bagi dong Bayi. Kerjaan kan. Untuk rezeki dadi rati mam dhewe Bayi. Tonggo-tonggone Makasih, sang Mas merasakan. Haji, ya. Nggih. Ini korok bener. Nah, ini orang. Mbah. Kenapa? War. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mak awan-awan, Mas. Enak. Enak, Nduk. Aku tak usungi Mbah Ki ya. Kose anduk ibu tak mangan sik sereten kene mbok usungi. Aku tak maem dhisik sayang. Urung bar, Duk. Usungi. Heeh. Ndang Wes. lupa sih. Wes. Ngapain tak nggo mamku sore neh kok. Iya ya. Kepurane iki pemirsa. Tak apa-apa. Wes Kok Bayi. ini tak anguni balik neh. Sepurane nggih pemirsa Intan nggih ngoten niku. Nah, Aku ini. kadang rombar ngantek mendelik. Jak ngombeku apa digawa di terus biasa resik tapi ngantek keresikan sampai bacut ngono. Enggak do sayur pemirsa sepegere ramon. Segere pol. Jane aku mang ijek pengen ngado sayur pemirsa. Apa? Sayur tak gado. Wes apa? Kan kok sore pengen dar apa? Aku sekarang kok gak ngilah kok. Lah kok saro udah. Winginane Bayi. Merasakan. Kulo ae. Mangan, Mak. Monggo, Mak. Sayur asin, Mak. Wes ngambil. Enak aja. Masalah Intan aku rasa jelas no pemirsa. Wis sing Wes paham wis paham pokoknya. Amit jawab pemirsa. Iya, ndang ngaliwat. Amit. Amit ya. Amit. Maaf, pemirsa. Intan, Mak. Dong mbokane dereng bar nek Mak jangane asem pun diringkesi, Mak. Kok Amit pemirsa Amit. Iki pasane ndek mbok piye arah. Kok ya. Nggih sabar, Mak. Saya Intan nggih ngoten niku. Wis bagi sing paham wis ngerti lah pemirsa piye. Terus tak kandhani alon-alon sik yo, Nduk. Ibu nek Mak ben bar sik. Ya ora. Kok aku tuh tak ringkesi. Aduh. pokoknya Umbah-umbah nggih ngono pemirsa. dia selesai harus selesai pula. Pokoknya iwo tengene mbok wis bar mbok urung pokoknya Pengen mangan sambel iki pemirsa aku asline. Sambel sampai wis digowo. sampai terus pemirsa mantap memang. Terus pokoknya kok sariwak sapa nanya matuk. Mbok macam mana aku membayar sih. Nek wis be. Dereng Ya padha. dereng petukan Mak Cak. Wis barok tak terus. Ngombeku aja mbok jupuk sik mendelik kowe, Bu. Nah, Enak kan enak make terus buat ringkesi ya. Wis Bu tutup nek ngono. Terus makasih pemirsa. Iki piringnya tak goni sisan. Muga-muga diparing seger waras, panjang umur, dilancarno urusane, dilancarno segalane, pokoknya ya sih biji kok apike dibuang adoh eleke wis kumpul sing pejuang garis dua yang cepet punya momongan. Amin. Laki perempuan yang penting soleh-soleha. Pokoknya
sing lagi nang purung untuk jodoh muga-muga didoakan bar riyaya iki nang padha untuk jodoh sing untuk gawean padha wingi mulai ya nang untuk gawean sing luwih penak. Amin ya Allah. Muga-muga ya diparingi soger waras kabeh pemirsane Bahi family, muga-muga ya dilancarno urusane. Pokoke nek kata-katane Bahi yang kurang berkenan tinggal aku maupun perbuatan kami sekeluarga minta maaf yang sebesar-besarnya. Sekian dulu, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih ya pemirsa atas Atas semangatnya, supportnya, pokoknya komen semuanya yang lah. sangat membangun, meski yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Mangan ini wis enak era guru-guru. Amit ki pemirsa, aku karo intan nih, amit ki pemirsa.